padha nelongso jamane jaman rekoso tenangel dalu Mbak Yosi. Melajeng dalu bucange Mbak Limbo sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faidin sugeng riatin mohon maaf lahir dan batin amin. Allahumma amin. Piye iki nek terengginas ngene. Ya iyalah. Piye ora nate wegah belas. Aku kan aktif dan energik. Piye Jo, jajar Mbak Yosi sawise kowe jajar Mbak Eni ada perbedaan atau tidak? Ya mesti wae beda ya Mas Julan. Lek Bu Ima kan yo kalem ngono kae. Mbak Eni yo rada-rada edas lah. Lek aku kan ya ampun, siapa sih yang tidak mengenal Yosi dan Ratini harum wangi sepanjang hari hae. Sudah cantik, manis, memang aku nomor satu. Tidak lah. Omong ora nganggo titik koma gembrete kaya tulisan koran. Aja telekono engko ilang kok mikir. Hah, kok ilang? Ha ceblok mrene wong gentenan ke Bu Eni nek ngendikan kene siji Mbak Ima kene siji kene ora. Model ngene iki wah lah bojone apa kerasan ning omah kok. Lho, garwane Mbak Yosi sing asmane Mas Didik kuwi piyayine kaya Puntadewa. Masa? Lho sabare ra Sing ketulungan. pundi to, Pak? Anda jangan salah. Suami saya itu betah karena punya istri yang begitu sumringah. Karena itu dia sangat bunga. Dia memilikiku yang seperti bidadari. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, eksotisnya benua Asia. Bob. Bojomu sing ndi to? Kae nun sewu Didik duwe penyakit rodok budek dadi betah dene. Mbok sing wedok momyang. Garwane sing pundi to, Pak Igit? Oh, iki to. Kok ngidang-ngidang iki? Iki lho. Wah. Milihmu kok sing wis lalinan to. Ora masalah warisane akeh. Apa? Oh, kuwi sing gender iki latihan pisane ora salah. Ngono wi aku. Pripun? Ngoten niku latihan ping 4 kok ngoten ngenyek genderane. Ker kok ngono iki latihan ping 4 ngono jere. Yo. Nembang Mbak Yosi mung disimak Pak Waris Sugiyono saking Surabaya salam nggih kanca-kanca Cece. Baik. Pak Tarno Tania Jaya sembah nuwun Pak Edeli Wonocolo nggih sembah nuwun Pak Kawi ugi nyimak Mas Surito kanca-kanca CFC Semarang salam kagem sedaya kanca-kanca CFC ingkang nobar wonten lokasi ora lali Pak Ngadinu Pondok Ungu oke nembang Mbak Yosi Nggih napa niki tembange menika request saking Pak Wit Singolodro kuwi kanca-kanca barongan todanan Bluro do ngluruk mriki. Apa itu lagunya? Lagune Mbah Sukron. Oh, Kula tampar. Oke. Larase pelok Mbak Yosi. Pelok Pak Dipit. Iki petilan kisah Angleng Darmo. Oh, nggih Angleng Darmo sing saged omongan karo kewan-kewan nika. Duwe aji gineng. Nggih, salam mudho ngono. Kangen Yosi iki lho, fan-fan. Iyalah, tadi sudah ketemu. Cie. Anu lho, Pak jenengan kok ya rawuh aku ki mau ngono iki lho. Lah piye to? Engko nek ana sing ndretek aku bagian nyuntik Mas ngono. Pak Sis. Pak Sis to. Jane iki ilmu kedokteran kok yo bingungno yo. Lah nyapa kok bingung ke? Apa ae anggere lara kok sing disuntik ki bokonge ki nyapa ngono. Kok ora lara mata suntik matane. Lah kok kowe. Gelem lara mata disuntik matamu gelem. Wis tau aku. Wis tau ya. Dek apaan? Lara mata udun disuntik udune. Biyen Jolange aleman lara untu njaluk numpak ambulan. Mas. Njaluk kon ngawal, tak kawal. Alah jojo. Kemalan wong lara untuke adoh karo nyawa lho kok njaluk ambulan ki lho nyapa. Wong sikile ra dadah iso ngadeg lho. Wong jenenge wong ndek dhuwit kok. Wong ndek dhuwit kok, Jos.
Loro ndas ya wis tumpakane ambulan nah. Loro ngelu tumpakane ambulan. Lah lek ndasmu lara mbok ditinggal ning omah rasah dinggo. Wis tau tak tinggal malah bojoku ki ngeman-eman ndas kok ditinggal terus dinggo mendel. Ndas sing ngandel. Nggih nggih. Bawane napa Mbak Yosi menika? Bawane pangkur nek mboten Pangkur. Oh nggih, mumpung disimak Pak Budi Guntara kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta, kanca-kanca Girly salam nggih kanca CFC ingkang nubar. Nggih. Nggih. Ya. Saking cepu Pak Pandu nyimak Mas Ali Jatirogo nyimak sembah nuwun. Nah, Pak Sarkup Sampung Sarang ya. Oke. Ayo Dik Bawa Yosi. to nih. Nggih no. Dik Yosi yang harum sepanjang Karya Mbah Sukron Suwanda Blitar. Ya. Wah iki. Tenang. Dan sumpah ning omahe kaken panganan bersantan, manis, Lengo. es, lengo dan lain-lain. Gulu-gulu. Mulane kok sinden iki sing ati-ati entuk edari hati-hati, aja sing Wis tak hati-hati tak pilih sing aku seneng tok. Sing gak seneng aku gak tak pangan. Tak hati-hati wis. Awakmu iki jan akalan nek mertamu digoleki sing selerane. Nek awake dhewe mertamu nek Yosi blas ora berselera kabeh jajane. Ngene julange apa cara lawas jenenge lodong. Oh lodong. Toples itu Nggih, lho. toples. Lodonge gewedine bolongane cilik dadi nek mlebu mung driji loro tok ngene. Ade wingi tak irit-irit lho Pak Igit. Niatane nyuga ya wong ta ora. Kok iso Aku lodong. lodong rak kena dijumput. Lah kene nggone Pak Sigit ngerti ora? Piye? Gawene kacang licin terus disediani sendok pil. Angger jukuk isine mok loro, angger jukuk isine mok loro. Iya arep ibon. Ya terus isen. Sendok pil, kacang licin. Gemes aku. Nenek. Aku tak guling lodonge. Ayo ya saya. Metek sari hangkleng darama ana cerita tingkae hula Wah, ana ula loro so. Nggih Pak Igit, ula loro do dolanan. Engkang samya jemburayu jenenge ula tanpa Konjo Pak Wit sing ludra king Todanan Blora. Sugeng dalu. nggih wilujeng dalu Terus wani gonja garwane sang maha resi Digodho. Pak Suhadi mantan kades kedalon Batangan nggih nyimak. Nggih sembah nuwun. Anenggih sang naga raja Saiki arang-arang Jo lakon iki ning nggon ketoprakan. Nggih Pak Igit, sesuk awake dhewe ketoprakan ngangkat Niku, lakone niku. Angger ketoprak ning kene rata-rata Wijaya Ngeratu. Wah. Legawa siksa bayar. Antek pemain. Purnama gantung. Iki ngangkling Darma sing dadi ula tampar niki dibiedil ndase. Gak apa-apa, dadi kula penak dhewe. Iso mubet-mubet ngono. Coba saiki jajal mubet sik. Sithik en. Mubeti Mbak Eni ah, tugune Mbak Eni. Iki ya kudune ula naga. Ula tampar mubeti deknen iku ya ora sedeng. Sesilih nyinaga ki
Dangdutnya Sa. Terima kasih luar biasa.